Mangli. Tetelo ing gumlaring jagat iki ana dalang sing diwayangake dening wayang. Panjenengan kok saged ngendika ingkang kados mekaten Jeng Pangeran? Iya. Dalange kowe ning diwayangake dening wong atuwamu, Paman Pasingsingan. Jeng Pangeran, tiang sepuh kula tumindak ingkang kados mekaten ketang tresnanipun dhateng panjenengan Jeng Pangeran. Ora bisa. Saiki mung ana dalan siji. Yaiku kowe kudu mati, Mangli. Jeng Pangeran. Jeng Pangeran. Mbah Nur masuk lur Mbah No. Mbah No masuk ya, Mbah No masuk. Ora sida. Oke.